Kembali bareng MMT Campur Sari. Ada Silvi Kumalasari. Angsa produksi wis kadangan kula ngenteni tiga labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas opo kudune kalah Aku cinta padamu. Orang ngira wis kasar tekaku. Cepet kowe wis ana sing duwe. Cahyo Aku bingung kok ngene. kayak karo kowe ya ayo Mas Bah mana janji dan tresnamu ini kudu tresna sehidup semati Pengen aku duweni sewu cara bakal tak lakoni. Wong sawiji sing tansah tak kudu sabar lan tlaten hanganteni Kono yo bareng ketoro angelun marang dewa tresno. Jalan silang wis kadangan kula ngenteni tiga labuh tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudune kalah Sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasar tekaku. ora masalah Cepet kowe aku bingung kok ngene jadine. yo mana janji dan setiamu ini kudu tresna sehidup semati Pengen aku duweni sewu cara bakal tak lakoni. janji sing tansah tak gemi kudu sabar lan tlaten hangenteni Yo bareng ketoro hanya nyuwun marang dewa tresno. nyuwun marang dewa tresno boleh minta tepuk tangannya buat Mas Rahmat Ora apa-apa Mas Rahmat terima kasih banyak